Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wan naf'a wal intifa' wal mudzakarata wa tadhkira wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair wa jalla wa mardati wa qurbi wa thawabi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Umar Abdul Jabbar rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa al-misna'il salihin fi darin amin. Fi kitabi Khulasanul Yakin fi sirati Sayyidil Mursalin ila anqal Khulasatu Dawril Awal lil hifdi. Khulasatu Dawri utawi iki iku ring kesane hubungan sejarah Nabi al-awwali kang kawitan lil hifdi krana kanggo apal-apalan untuk dihafal nih. Dihafal ya. Sayyiduna utawi bendoro kita Muhammadun rupane Nabi Muhammad Ibnu Abdillah kang dadi putrane Abdullah wa Aminata lan Sayyidah Aminah Al-Qurasyiyati kang bangsa Quraisy. Huwa utawi ya Nabi Muhammad akhirul anbiya'i iku pungkasane pira-pira nabi wa rasulullah lan utusane Allah diutus ila jami'in nasi marang sekabeh manungsa. Ringkasan putaran pelajaran pertama untuk dihafal yaitu junjungan kita Nabi Muhammad SAW adalah putra Sayyid Abdullah. Ibu beliau bernama Sayyidah Aminah dari suku Quraisy. Beliau Nabi Muhammad SAW adalah penutup para nabi dan beliau adalah utusan Allah untuk seluruh umat manusia. Liyak butuh terapun yento ibadah sapa manungsa Allah ing Allah wa dawu halis wijine Allah agar semua orang menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yusyrikulan orang nyekutake sapa manungsa bi kelawan Allah syai'an ing suci-suci dan agar mereka semua tidak menyekutukan Allah, menyamakan Allah dengan suatu apapun. Waqat ulida lan teman-teman dilahiraken sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Makkah ing dalem Mekah. Yaumal Isnaini ing dalem dina Isnin. Asani asar kang kaping 12 min Rabiul Awwali saking wulan Rabiul Awal. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di Mekah pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Wa kana ana sapa Kanjeng sapa walidu wong tuwa lanange Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyid Abdullah. Waktu wufia iku teman-teman dipundhut sapa waliduhu qabla wiladatihi sedurunge ing dalem sadurunge kelahirane Nabi Muhammad. Sungguh ayah Nabi Muhammad SAW itu kembali kepada Allah sebelum Kanjeng Nabi lahir. Wadufina lan disyariake sapa walidu bil Madinati ana ing Madinah. Ayahnya Rasulullah SAW dimakamkan di Madinah. Farobat mongko ngerawat ing Nabi Muhammad SAW sapa ummu ibune Nabi Muhammad SAW. Wardaat lan yusoni Nabi Muhammad SAW ba'da umi ing dalam sakwise ibu Nabi Muhammad SAW sapa Suwaibah al-Aslamiyatu kang bangsa Aslam. Setelah ayah beliau meninggal, Rasulullah SAW dirawat oleh ibu beliau. Setelah disusui oleh ibu beliau, beliau disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah. Semua Halimatus Sa'diyah mongko nuli Halimatus Sa'diyah. As-Sa'diyah tu kang bangsa Bani Sa'ad. Nah niku wafis sadisati lan iku tetep ing dalem taun 6 min umri kang tetep saking yuswane Nabi Muhammad SAW tuwfiyat kapundhut sapa immu ibune Nabi Muhammad SAW bil abwa'i ing dalem tanah Abwa. Ketika Rasulullah SAW berusia 6 tahun ibu beliau meninggal dimakamkan di daerah Abwa dekat Madinah.
Fahadanat mongko ngerawat ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Ummu Aiman. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Ummu Aiman diajak ke Mekah. Wa kafalalan nanggung ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa jadduhu mbae Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di usia 6 tahun kebutuhan beliau ditanggung oleh kakek beliau. Wa fisa minatilan iki tetep ing dalam tahun nomor 6 min umri saking umri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufiya mongko kapundhut sapa jaddu mbae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di usia 8 tahun kakeknya meninggal. Niki Kanjeng Nabi nggih. Ayahe meninggal, ibuke meninggal, mbae meninggal. Karena Allah Subhanahu wa taala ingin merawat Nabi sendiri. Kok seumpami Kanjeng Nabi ayahe tasik, ibuke tasik terus sugih, konglomerat duwe akeh, maka orang akan menyangka bahwa beliau dibesarkan oleh ayahnya. Dia sukses karena perjuangan ayahnya. Kanjeng Nabi Muhammad seperti ini Allah ingin membuktikan bahwa Allah lah yang merawat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini juga sekaligus pesan, wahai anak-anak yatim jangan kecil hati. Kanjeng Nabi dulunya sebatang kara, kemudian beliau dibesarkan oleh Allah SWT sehingga menjadi orang nomor 1, bukan di bumi saja, sampai tutup langit nomor 1, makhluk terbaik dunia akhirat, dimuliakan oleh Allah SWT. Fakafala mongko nanggung Nabi Muhammad SAW sapa amuhu pamane Nabi Muhammad SAW Abu Thalib, rupane Abu Thalib. Ini juga Kanjeng Nabi bukan minta makan pada beliau, akan tetapi beliau juga kerja. Kanjeng Nabi itu kerja. Kanjeng Nabi dados pegawai. Nggih, dados pegawai menunggu napa? Ternak kambing. Itu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dapat gaji niku kamel nodo. Jadi Kanjeng Nabi dari kecil sudah bisa menjadi contoh. Nyambut amal Kanjeng Nabi. Aman. Nyambut amal. Arek sakniki lho, sik SMA kuliah lho sik njaluk dhuwit. Nggih. Kanjeng Nabi sik dilus mandiri. Lho enggak ada salahnya sampean kerja sambil kerja enggak ada salahnya. Sakniki kerja niku gampang. Sekitar ndorong sing enggak ada produksi sinten? Sinten? Produksi nopo, kerajinan nopo? Sampeyan idek kanggo langin, nggih. Idek daerah Kedondong, idek pundi. Ayah zaman produksi di foto, masukkan ke Facebook, Instagram, YouTube, nopo. Mas barangnya ada, minta berapa ribu ya mbak? Akhirnya dapat orderan. Ya, oleh orderannya itu ya. Oh siap, Pak transfer dulu sekian nanti kita kirim. Telepon alamat nopo terus maupun transfer, uang dikirim, barang dikirim. Per bantal sekian, pesanan 4.000 bantal buat bencana ini Semeru. Dari orang kaya konglomerat pundi bisa jadi. Wonten produk nopo difoto, dimasukkan ke marketplace atau nopo. Lumayan. Pak nopo laku-laku 50 tah, 10 tah, 20, 5 lumayan. Kena kayak tuku bensin nopo. Enggak ada salahnya. Kanjeng Nabi niku mandiri. Arek sakniki niku dimanjakan oleh keadaan. Kula dhewe sampai umur 30 dari nyambut gawe. Sampai wong tua di pondokno ngaji. Semuanya dari orang tua. Wonten lare kanca kula iki Sumatera. Niku pandai melihat keadaan. Warek pondok iki butuh banyu rek.
Akhirnya piyambake kulaan galon. Air galon niku nggih sak wadahe dipasang sak galone di tiap-tiap kamar-kamare arek-arek. Nggih diparingi omplok. Sak gelas 100 rupiah. Padahal sak galon niku kulake 3. Oh nek ngitung dhuwit niku diwadahi kantongan dhuwit ricik niku. Tapi arek sak pondok pinten ewu. Butuh ngombe kabeh. Sehari butuh berapa gelas? Kan arek 1000 kali 3 gelas. 3000 gelas kali 100. Berapa? Loh, ngoten. Nah, niku. Akhirnya piyambake niku cekelan dhuwit, temen tumbas kitab. Nah, sampean delok keadaan sampean. Orang lingkungan sini banyak petani, berarti butuh apa? Sama sediakan. Orang sini nopo? Nah, niku. Kanjeng Nabi mandiri. Masuk kita mate gak mandiri. Terus kita bersulit tauladan kepada siapa? Tapi kadang ada orang tua sing ngeten. Wis sampean gak usah mikir nyambut gawe sik. Ayah siap kerja keras, yang penting sampean sekolah maksimal. Ayah gak kepengin duwe pean, wis pokoke pean sekolah sing temen. Insyaallah ngene sekolah temen gampang masalah. Enggak masalah. Ketika orang tua berkomitmen enggak masalah. Wakafalahu jatuh. Wafita siati nggih. Wafita siati lan ing dalam tahun 9 min umri kang tetep saking umur Kanjeng Nabi Muhammad SAW safaro tindak sapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW tindak lunga ma'amihi sertane pamane Nabi Muhammad SAW Abi Thalib bin rupane Abi Thalib ila Syami marang Syam. Ketika beliau umur 9 tahun beliau pergi bersama paman beliau pergi ke Syam untuk membawa dagangan. Rihlatas syita iwas waro'a lan weruh ku ing Nabi Muhammad SAW sapa Bahira ar-rahib bukan dadi pendeta. Terus Kanjeng Nabi dari kejauhan dilihat oleh Bahira rahib pendeta. Nah pendeta itu baca Injil. Di Injil sudah jelas sifat-sifatnya Kanjeng Nabi. Nanti akan ada nabi akhir zaman begini. Sudah jelas. Mana ana wong Nasrani utawa Yahudi ngarani gak kenal Kanjeng Nabi niku bohong. Dia tahu ciri-ciri nabi akhir zaman tahu. Makanya ketika ada pendeta waktu itu ini ciri-cirinya pasti ada ini di Injil ini ada. Di Injil itu pasti anak ini. Makanya saking kenale para pendeta tentang Kanjeng Nabi ini, bahkan mereka lebih kenal tentang Kanjeng Nabi daripada ke anaknya sendiri. Nalare pripun? Ketika dia masih muda, belajar Injil napa mboten? Belajar Injil. Dia belum punya anak, sudah kenal karakter Kanjeng Nabi. Terus anaknya lahir. Dia lebih kenal mana kepada Kanjeng Nabi dan anaknya? Kanjeng Nabi. Dia kenal karakter Kanjeng Nabi sudah lama. Makanya ketika ketemu, loh iki Pak. Akhirnya Roy Bahira langsung tahu. Fa'arofa monggo ngenali tondo kenabiane Nabi sapa Bahira ku ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya disuwun mantuk niku. Ditangleti Abu Thalib. Niki sinten? Ngoten nggih. Niki anak kula gak. Nek ana arek ciri-cirine ngene, iki gak duwe bapak. Sampeyan duduk bapake. Nggih, kula pamane. Iya, betul. Betul. Akhirnya ngaku, nggih, kula pamane mboten bapake. Bapake meninggal. Nggih, kula semerap wonten Injil, wonten teng Taurat, wonten. Wis sampeyan beto mantuk mawon daripada mungkin dipateni wong. Karena banyak yang ingin membunuh Kanjeng Nabi. Akhirnya beto mantuk. Wafil khamisati lan ing dalam tahun 5
wal isrina lan 20 min umri kang tetep saking yuswane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam safar mongko tindak sapa kanjeng Nabi Muhammad sallam fi tijaratin ing dalem nggawa dagangan li Sayyidah Khadijah kedue Sayyidah Khadijah kan tetap kedue Sayyidah Khadijah. Beliau membawa dagangannya Sayyidah Khadijah untuk pergi dagang. Lah ini Sayyidah Khadijah memasang mata-mata. Namanya Maisaro. Maisaro nanti sampean kawal ini. Ada cerita apa saja pada Muhammad ini. Karena beliau Sayyidah Khadijah juga sempat belajar kitab-kitab terdahulu. Akhirnya beliau nggih semerap ciri-ciri Nabi akhir zaman. Dan beliau berkomitmen tidak akan menikah lagi kecuali dengan Nabi akhir zaman dan akan mendukung perjuangan beliau. Makanya sebelum itu dites dulu. Dagang dengan membawa dagangan, ya apa ceritanya hari ini? Cocok nopo mboten? Akhirnya belum membawa dagangan, dikawal oleh mata-mata beliau sinten Maisaro. Termasuk ceritanya Maisaro niku ngeten. Ketika napa teng ngensing mboten enten ayupane. Ketika saya menjauh dari Muhammad, saya kepanasan. Tapi ketika saya mendekat, mboten kepanasan karena Muhammad diikuti oleh awan. Itu termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi. Wa ba'da rujuilan ing dalam sakwise kundure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isyaratane kelawan 2 wulan tazawwaja mongko krama utawa garwa sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kelawan Sayyidah Khadijah. Itu saja yang melamar Sayyidah Khadijah. Yang melamar Sayyidah Khadijah. Apa ansal wong wedok ngelamar? Nggih sing apik ngoten. Nek ana wong di anak wedok, terus ana wong lanang sing apik, niku sunnah untuk ditawarkan. Wonten arek seumpama ngajine sergep nyambut gaene, wah iki ya santri ya anune sergep ngeten. Parane. Le ben wis dicalon nah. Dereng Pak De, wonten apa Pak De? Takon ae. Anake Pak De lho le dilungkis mari wis sudah. Gelem apa ya? Gelem napa Pak De? Langsung iki wis gak iso lesan iki langsung ditembak dor iki. Ngoten. Sayyidina Umar niku nggih ngoten. Sayyidina Umar niku ketika Sayyidah Hafsah niku garwane dados rondo niku ditawak-tawakaken. Ana wong apik Abu Bakar ditawakno Abu Bakar. Ana wong apik jenenge Sayyidina Utsman ditawakno Sayyidina Utsman. Ditawak-tawakno. Ternyata Allah Subhanahu wa taala berkehendak menikahkan Rasulullah dengan Sayyidah Hafsah. Jadi ana wong apik sunnah nawakno ojo ustaz sing wis dibojo bahaya abot nah sing sik joko-joko ae wabak darujui bisyarataini tazawwaja biha. Masyaallah niku nggih berarti Kanjeng Nabi bener-bener orang baik sampai sing wedok sing ngelamar. Ada sebagian daerah niku adate ngoten, sing wedok sing nglamar mboten sing lanang. Nek ngriki sing lanang. Bahkan lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana apa umruh nggih. Apa umruh umure Sayyidah Khadijah arba'ina iku 40. 40 nek wong wedok sing enom. Kula niki 40. Berarti teman-teman saya sekolah adalah usianya 40. Ngoten lho nggih. Sik. Cara wong ngoten nggih, sik enom lah. Napa malih beliau Sayyidah Khadijah niku cara kasarane big boss. Bos besar, grosir besar. Pegawene kathah. Saya wong niku nek dhuwit akeh nggih, ayem. Nek ayem gak gampang tuh, gak gampang.
iso dianggap anu nikah karo wong tuwek ngene. Swidak niku lho tuwek. Iya kan? Napa? 40. Wafil khamisati lan ing dalam tahun 5 wasalasina lan 30 min umrihi kang tetep saking yuswane Nabi Muhammad SAW istaroka mongko melu andil. Istaluka iku melu andil bersekutu sapa Nabi Muhammad SAW Quraisyin ing dalam sertane wong kafir Quraisy. Ya kula baleni malih nggih. Niki sing ngelamar Sayyidah Khadijah. Kenapa Sayyidah Khadijah niku melamar Kanjeng Nabi? Karena beliau tahu bahwa sosok yang seperti ini ciri-cirinya sesuai dengan Nabi akhir zaman dan beliau berkomitmen ingin menikah dengan beliau untuk mendukung perjuangan beliau. Makanya ketika Kanjeng Nabi niku ansal wahyu pertama kali dari Gua Hira, Kanjeng Nabi kan sempat takut. Sampai zammiluni selimuti aku. Terus Sayyidah Khadijah direm. Lan opo sing jenengan ajring jenengan iku tiyang sae. Mboten usah takut. Karena Sayyidah Khadijah jelas tahu ini pasti akan didatangi namus, didatangi malaikat Jibril. Akhirnya dicak teng Waraqah bin Naufal, dijelaskan. Oh jenengan iki akan diusir dari kampungnya ngeten. Sayyidah Khadijah mboten kaget, beliau sudah siap. Fi bina'il Ka'bah ing dalam bangun Ka'bah. Wa hakamalan ngukumi sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainahum ing dalam antarané kaum Quraisy fi wadil hajari ing aswadi ing dalam ndeleh Hajar Aswad. Maka nau ing dalam panggonan Hajar Aswad. Ketika Ka'bah niku direhab, giliran pas masang Hajar Aswad royokan, tukaran, tawuran. Akhirnya mboten leren-leren isu-isu mati kabeh. Terus di tengah-tengahi oleh Kanjeng Nabi. Barang siapa yang datang lebih awal ke Masjidil Haram, dia yang berhak memasang Hajar Aswad. Ternyata wong-wong kepengin budal dhisik begadang kabeh. Bareng wayahe kate subuh keturunan Kanjeng Nabi sing dhisik ngriku. Makanya yang berhak memasang Kanjeng Nabi. Tapi beliau tidak serakah. Serbane beliau digelar, dijak ngusung bareng. Puas orang-orang ikut andil. Cerdas beliau. Maka nau ing dalam bangunan Hajar Aswad. Wa qadistarolan teman-teman kuncoro sapa Nabi Muhammad SAW baina qaumi ing dalam antarane kaum Nabi Muhammad SAW bil khisali kelawan pira-pira pekerti al mahmudati kang den puji. Kanjeng Nabi sebelum menjadi nabi sudah terkenal bahwa beliau orang baik. Beliau orang baik. Jadi adanya tuduhan-tuduhan Kanjeng Nabi gila, Kanjeng Nabi tukang sihir, Kanjeng Nabi ngeten. Itu setelah Kanjeng Nabi jadi nabi. Mereka gak iso debat, akhirnya hanya bisa mengolok. Masa Al-Qur'an di debat? Gak kuat lah ilmune sak pinten. Akhirnya iso emek mengolok. Kanjeng Nabi sejak muda wis ketok akhlake bagus. Wa kana ana sapa kaum yuhibbuna iku padha demen sapa kaum ing Nabi Muhammad SAW. Wa yahtarimunan padha mulyakaken sapa kaum ing Nabi Muhammad SAW. Dulu sebelum menjadi nabi beliau sudah kelihatan karakter-karakter baik yang mendarah daging dari tubuh beliau itu sudah tampak. Dan mereka suka kepada Kanjeng Nabi, memuliakan Kanjeng Nabi wong apik ae. Hatta laqabu sehingga njuluki sapa kaum ing Nabi bil amin kelawan wong kang dipercaya. Waqat hafidzalan teman-teman ngreksa ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah min a'malil jahiliyati saking pira-pira perbuatane wong jahiliyah, dan Allah menjaga Kanjeng Nabi dari perbuatan orang jahiliyah. Bayangkan nggih, hidup nang Mekah
Teng lingkungannya Ka'bah ada 360 berhala, tapi tidak pernah menyembah berhala sama sekali mulai lahir sampai usia 40. 40 kula 40. Nggih. Kula 40. Judi nggih mboten Kanjeng Nabi, mabuk nggih mboten. Hah? Medok nggih mboten. Marang ngoten nyembah berhala nggih. Padahal lingkungannya parah. Disebut jahiliyah. Bisa terjaga seperti itu. Nek mboten pangeran sing jaga nggih katut. Sombong lah kita hidup yang lingkungannya bejat kaya ngoten. Kira-kira ngincipi ta mboten? Paling tidak nggih ngincipi. Ana kludik-kludik judi nganggo dadu, paling tidak ya tau melok mbok pisan mbok pindoe. Kanjeng Nabi mboten sama sekali. Masya Allah, penjagaan yang luar biasa. Wahabba lan temen sapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW al-ibtiada ing ngadoh anin nasi saking manungsa hina maqaraba ing dalem mangsane marek-marek sapa Nabi Muhammad SAW al-arba'ina ing 40 min umri saking umure Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ketika beliau umur 40 beliau mulai menyendiri. Nah, mestine kaya kula niki umur 40 wis mulai gak keluyuran sakjane. Wis ilo ngaji tengok-tengok. Wis napa urip sing tenanan gak usah begidakan. Gak usah begidakan. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ta'abbatu iku ibadah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghairi Hira'in ing dalem gua Hira ala dini jati ing atase agamane mbae Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibrahim rupane Nabi Ibrahim. Beliau beribadah memakai agamanya Nabi Ibrahim alaihissalam karena Nabi Isa itu untuk Bani Israel, Nabi Musa untuk Bani Israel. Dan nabi-nabi dulu ke suku-sukuan. Nah, Nabi Ibrahim sempat hidup di Mekah. Mereka enggak ada putra namanya Nabi Ismail alaihissalam. Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.